Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang adik-adik kelas tunggal. Pripun kabare? Mugi-mugi sae sedanten nggih. Dina Jumat iki sinau basa Jawa sareng kalih Pak Rosi. Dina iki sinau piwulang 6. Coba dibuka bukune kaca 27. Ayo nggunakake basa krama. Kupingku kanggo ngrungokake. Basa kramane talingan kula kangge mirengaken. Ibu mirsani sandiwara. Basa kramane ibu mirsani sandiwara. Sikilku kanggo mlaku. Basa kramane suku kula kangge mlampah. Astane ibu ngasta tas. Basa kramane astanipun ibu ngasta tas. Cangkeme ora leren omongan. Basa kramane tutukipun boten kendel ngendikan. Coba saiki dibuka kaca 28. Ayo nyemak tumindake Siwi. Amarga nonton TV, dina Selasa Siwi telat sekolah. Dheweke tangine kawanan. Ibune wis nggugah bola-bali. Siwi semaya isih ngantuk. Mau bengi Siwi nonton TV. Saking seneng acarane nganti wengi. Jam 6 punjul lagi tangi. Mangkate kemerungsung. Tekan sekolahan telat. Siwi didangu bu guru. Dheweke wedi mangsuli. Siwi nganti lali ora nggawa buku basa Jawa. Atine bingung. Siwi waleh mau bengi nonton TV nganti wengi banget. Siwi dielingke lan dituturi bu guru. Oleh nonton TV nanging ora nganti wengi. Amarga bisa kawanan tangine lan nyebabake telat mlebu sekolah. Piwulang saking dongeng tumindake Siwi yaiku oleh nonton TV nanging aja nganti wengi. Amarga tangine bisa kawanan lan nyebabake telat mlebu sekolah. Nah, adik-adik, tugas dina iki yaiku wangsulana pitakon gunane perangane awak ana ing kaca 27 angka 7. Lan ganepana ukara nganggo tembung sing cumepak ana ing kaca 28 lan 29 angka 9. Cekap semanten adik-adik, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.